Aduh, ya apa? Kok malah main? Duit bojo kok ora tau mulih, ora tau nyambang omah. Menuju mulih glodang-gladung, turu miring jengking. Kok cilik temen. Alah, ndek bojo kaya ora ndek bojo. Bendina kok ora tau dibelanjani. Bojo cap opo? Oh my god. Kan ngomong apa nah? Sampeyan niku lho Mas, tak get bojo ya bojo. Gawe wong liya ya kudu. Sampeyan niku lho Dik, kok ya ora ngerti ae. Aku kerja isuk sore sampai bengi. Ya kanggo sampeyan lho Dik. Tapi lho Mas, sampeyan kerja ngono iku ya ora tau ngeki duit aku. No. Kayak kok Dik kerja ora tau menang. Dake lho Mas, sampeyan niku lho kerjane kerja apa? Kartu remi ku lho Dik. Oh, dadine sampeyan niku judi Mas. Oh, gak apa-apa. Tapi saiki sampeyan minggato. Loh, dadine sampeyan ngusir aku Dik. Ya wis, aku tak minggat ngomong kene. Ora balik maneh. Bah, aku kate minggat. Awas sama yang bayar aku. Bah, wis minggat. Gusti. Lah Mas gimana sih do? Minggat tenanan. Lah aku lak malah sendirian. Wis telah dus. Ojo ngersula, ojo kok ketuni. Mari kita golekno panganan sing enak, kita golekno randang sing enak. Ojo bengak-bengok ae. Rebagi kampung, rebagi tonggo. Ojo nggarai gelo, ya. Rambane lemu-lemu. Jam-jamnya mene ra kira rene iki sendiri. Soleh iki rupane. Dilompokno sik.
Lho. Sopo iku? Lho, raro sing duwe sopo. Macem-macem dek aku. Lho, ditenono ya. Hei, paman sapa iku pai? Oke. Iki tegal sampean ta, Pak? Iya iki tegaku. Lah mbok kira iki tegale mbahmu ta, pakdemu ta, simbokmu ta, dulurmu ta. Lah aku menjaluk sak bentel ya, Pak. Aku njaluk sak bentel ya. Lah iki aku ora ro, lah iki tegale sampean. Cuk sak bentel ae.